Aduh Raden, menapa wancinipun taksih marengaken menawi kula ngandharaken kados dene pandangon paduka magepokan kaliyan manudya ingkang nyaketi nalika sak pejahipun Patih Prasta. Iya. Narapati Sugriwanti iki anggonen sak prayogane supaya ilang rasa ring-ring aku kang ana mung nyumurupi kahanan kang nyata. Nggih, ngaten Raden. Kinten kula dereng wonten satunggal kemawon ingkang wani matur ing asma paduka. Sekawit kula linairaken menika mboten asipat rewanda. Nanging kula menika inggih tanpa beda kados satataning Darma Limrah. Dene Sudarma kula tiyang asepuh kula menika Pandhita Gunung Tunon ingkang apeparap Resi Gutama. Awit saking agenging pitekur matenging samadhi tekuning yoga brata jebul katarimaing dewa pinaringan triman widodari ing abebisik Bathari Mendradi. Sasamunipun Bathari Mendradi kelampahan kapendhet semah dening Begawan Gutama peputra tiga cacahipun sunggal Mijil Pawestri ing ngawasta Dewi Anjani angka kalih kakung namipun Subali. Dinindung kaping tiganipun kula inggih menika pun Sugriwa. Kula menapa dene Kakang Subali ingkang nalika nguni dipun sedani dening Paduka Raden kalebet Kakang Mbok Ayu Anjani menika mboten beda kados dene manungsa limrah wiwit saking praupan pengawakan ngantos dumugi tata cara. Nanging ketiga putranipun sawargi tiyang asepuh kula Resi Gutama wau rinten dalu mboten nate rukun. Rinten dalu mboten nate rukun. Tansah terah dardah adaan gerjekan wonten sak madyaning kekulawargan dipun sababaken lekasipun Kanjeng Ibu Bathari Mendradi piyambak anggenipun kagungan katresna dhateng putra menika mboten adil. Nggih kula pamekaken Mban Tindhe, Mban Siladan. Dene wontenipun kula matur mekaten mau mapan kapranyata. Inguni Kanjeng Ibu Bathari Mendradi jawantah menika ambekta pusaka. Ambekta pusaka ingkang kenging sinebat Tupu Manik Hasta Gina. Dene dayaning Tupu Manik Hasta Gina menika menawi katalangaken ing akasa langit tundha sanga katingal ngegla. Menawi katungkulaken ing pertiwi bumi sapitu saged kadulu. Dene Tupu Manik Hasta Gina wau dipun paringaken dhateng Kakang Mbok Anjani mesti kemawon kula lan Kakang Subali sanget mboten nalimahaken. Jamu-jamu perkawis menika ngantos kapireng dening tiyang asepuh kula inggih menika Resi Gutama ingkang boten rumaos peparing pusaka kados sing kula aturaken wau. Ledhok ilining deduka namung nimbali Kanjeng Ibu Bathari Mendradi. Dipun dangu mawantu-wantu mboten ngaken.
Wiwit saking pandangonipun sarana ngrepa parandene mboten tinanggapan sarana atur ingkang cetha. Pantok pepuntoning tekad. Yang sepuh kula jaleripun Resi Utama duka kelangkung dhateng Kanjeng Ibu Bathari Mendradi. Nyarengi geteraning raos ingkang sampun boten saged pinambeng malih ngantos kewiyosatipun mekaten. Mendradi, ing atase kowe bisa ngucap ora gelem nanggapi kandhaku, suwe-suwe wujudmu tak sawang begegek kaya tugu. Sirna sipatipun Kanjeng Ibu Bathari Mendradi dados tugu. Tugu wau dipun sangeni dening tiyang sepuh kula jaler. Tugu bakal tak buncang. Dene tugu iki aja pati-pati tiba yen ora tiba ana wewengkoning Giri Swela. Ana sukuning Giri Swela. Besok bakal bisa babar widodari kaya ngene titi mangsa yen wis ana prang gedhe kang ingaran berubuh Alengka Diraja. Dene lampan salajengipun mboten mendho brenggeh nrewetehipun Kakang Subali kalebet kula samir batan Supumanik. Supumanik kabuca dening Resi Utama tiyang sepuh kula wau. Sirnaning Kang Supumanik jebul kula nymerpi wonten talaga ingkang lerap-lerap. Dipun tingali tirtanipun mening tetiga ingkang sami ngupados tupu wau anginten. Bilih cupu kecemplung ing talaga, sesarengan sami sulup ing mriku, nanging boten sebab sangganing bilai. Mentas saking talaga sampun kantos sipat riwanda kados dene kula menika menapa dene swargi Kakang Subali, kalebet Kakang Mbok Ayu Andani. Nalika nglairaken penaan klupunan noman anggenipun uwat jabang bayi kekataan wedaling ludira ngantos seda konduran. Mekaten menggah lampanipun mila sareng tugu kabedhel dening Patihanila. Babar Kanjeng Ibu Bathari Mendradi mboten kekilapan tumingaling kula. Kula tumuntenan nungkem padha wawantu-wantu. Mekaten nenggah warsitanipun dhateng kula kulup anakku Sugriwa. Mapan kudu mengkono lakonmu. Nanging aja ngelak mangsa nggih kewanti ngentenana wasisaning lakon. Besok sira bakal pulih wujud manungsa. Ora beda kaya nguni yen wis kepethuk manungsa pandan maning Wisnu ingkang kaping 4. Ya mungkin udan nadyan sira besok bisa dadi manungsa mung ora kesuwen urip ing Madyapada. Tumuli tinimbalan kali marang kayuwanganing Sang Hyang Yama menika menggah pangandikanipun Kanjeng Ibu. Rikdo mawur mangawur-awur murahan ngaraning aduret kang guru kangsa Tetekadya putra wara panriting turang gesti kata ingkang swada lelayu sepit Rubyuking Sagung Rewanda.
moring suksma